Usah semayani mangko malah tentang baik berisik usah semayani mangko ya mangko jam 4 lebih 30 apa tengah 5 orang jam 5 lah kayak baik usah semayani kok malah telepon umpama apa-apa iso mbayari karo jembut ngono kan rada ringkes ya guys ya. Yo kok jaran jembut keriting pucuke abange boyo payu ya. Ora usah kesel-kesel kerja. Sidone ya padha kaliran kuwi. Lah wong kabeh wong duwe jembut kok. Sopo sing arep adol sego? Shopping bayar karo jembut. Tuku panganan. Mbak bayar. Tinggal jemput-jemput. Kowe iki ngomong apa kemu jane? Ora apa kono lho. Aku nyayangi kowe setengah modar. Tapi kowe nyayangi aku setengah sadar. Reni ya Mas. Arep kowe apa? Tak sampluin jasmu. Yo kok jaran. Wes de bojo to, Mbak? Wis Kapan pegatan? dongane lho ditata lho, cangkemmu ditata. Lho, iki bener lho, Bro. Kok iso lho? Kapan pegatan karepe adek ngenteni ngono lho. Ngenteni sapa? Boten. Sing jujur kate ngenteni ngono ta? Gak aku. Gak wis ketoke kelakon dadi bojone jenengan. Bar ijab kabul 5 menit, aku modar ketoke. Lah lha apa kok iso lho? Lah kene urung apa-apa mbok pisoi ae lho. Sarekan yo karo lanangan ngono iku kaya apa? Lumayan kena nggo keri-keri. 17 Agustus iki asline tanggal piro to? Tanggal 17 ndeng gendeng. Tanggal 17. Nah, perasa aku tanggal 30. Ora enek 17 Agustus nang tanggal 30 ki ora enek ya. Nah, mergo kok wis akeh wong masang gendera ngono lho. Gendera tak remek gedhuk resik gendera iki sesuk. Lah wong takon kok. Iki jenenge WNI apa WNA? Ya WNI to, piye to kowe iki? WNI jare ora ngerti 17 Agustus tanggal piro? Heran aku. Nah, aku kan takon, apa salahe? Iso sik kan lho puskesmas, ora dikuaploki doktere kowe. Wong ditekoni malah ngomongi piye to? Gak suka lah aku ngene iki. Aku ya enggak suka. Saya mesti lupa ya hari ini itu hari apa. Kuman, telepon dulu. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, di mana? Ini selamat tuh loh, Ma. Ini selamat. Iya. Loh, ngono kuwi to. Iki mesti lupa hari ini tuh hari apa, Jajal? Mbok, Hari Selasa ya. Jadwalnya ayah tuh pergi mancing. mosok kan? Ndang berangkat. Lah selamat piye, Ma? Yo dijak pisan to selamat gak popo. Iya, Ma. Tak Apa? kandhani, aku mengkan lewat kono to. Iya. Enek bakul anyar ya keto ya. Ya Allah ya jan semelohe. Bokongnya gede loh. Buangnya jadi iso jentit. Buang kayak koyo gitar Spanyol ya. Mentul-mentul kuwi pasti. Tak terima mlaku pelendungane iso mentul-mentul tenan. Seneng aku ngono kuwi, Ma. Aku yang ngewasne seneng kok dan saya awakmu sing gampang jengat ya. Ndang eman-eman. Tapi urung sarapan loh, Ma. Urung sarapan. Iya, Ma. Sarapan ndek ngono. Tapi ya gur menduan Lah loh, Ma. sarapan menduan sak lengsere bria wareg to. Ya wis, Ma. Ndang. Eman-eman lo ya. Rezeki ya. Ya tarono. Ya. Ya wis hati-hati ya sayang. Iya, sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sayang. Halo Kang, Halo Mi, anak apa? Kang nyunguli ngomong ora? Kon ngomong apa? Jane Rika sayang ora sih areng ngenyong. Ya sayang lah. Ya nek pancene sayang edo ngangger bali 3 wulan pisan Kang, setahun pisan. Sing penting duitnya Bali oh. Lah aja ngomong sing penting duite balik Kang lah. Si kon apa?
yang juga butuh kasih sayang, butuh belayan. Sawahnya juga butuh ditiliki. Lah emang sawah itu priwe? Lari ke dua sawang nih bulan niliki ini setahun pisan. Lah aku dene berang wulan balik ke. Ya minimal sawahnya ditiliki ku minimal 3 bulan pisan Kang, dipaculi, dipeduli sukete, dilemoni, kan subur. Cel bayang nabae Kang. Bayang napa? Rika niliki sawahnya setahun pisan, terus kayak apa sukete lemone? Kami beli duduk di jalan. Ayo. Rika balik kapan? Insya Allah pada. Badan? Ya. Ya ampun, saya temen badan Jan. Paling 3 bulan maning kok. Ya wis lah. Sementing berbatan aja lu ngamaning ya. Iya. Matuli sawah kowe bayar karo Banoni. Ya wis dah. Seneng ya suka baik. Ya seneng lah. Seger-seger. Membumi kon prai. Bro. Buktinya kok gelem terdosa-dosa loh. Lah mau kangen dus banyak yang kesetrum. Bar kesetrum kok ini kepriwe? Ini pesanan berkesetrum ya. Yang dan keri-keri. Keri-keri ini kumat ya. Ya akhirnya makan. Baronyu. Udah kepen. Hidung tadi kubung maning lah. Artis. Ora apa-apa lah, jadi seger. Iki lah. Nyapa? Iki bawang iki. Lah kok nyemoni? Pantesan kusem mukae. Gak riang, gak ono bahagia-bahagiane blas. Lah wong uripku lho penuh dengan kebahagiaan. Oh, iki bawangnya. Lah aku nyapa? Mulakno iclik. Iclik karo tembok yo piye? Ben muka iki cerah ngono lho. Padune ya awakmu dhewe. Kurang ngentop kok. Ben mukae kusem ngono kuwi. Lah sing dintup kuwi apa? Jambang iclik karo ngentop. Apa awakmu tantup ben padha bahagiane? Anja. Awak dhewe mbiyen ya urung. Jamane awak dhewe malah ora diulang ana Caraka Datasawala padha janya. Saiki malah wis diulang meneh. Ana Caraka, ho dipepet ra iso liwat. Dipepet kok. Pepet niku nak dikei napa nika? Jenenge dhuwure kan. Diwulu, keri mesti. Dipengkal mendrong. Pak Parjo. Ya, kanca-kanca wis dahar kabeh, wis beres nok wis. Cukupi kabeh. Ya. Jane aku ya arep ngirit. Sirku ki ndoke arep separo wae. Ning kowe ngerti to cangkem wiyaga ki elek. Mergane kene iki pitik silite ana silete apa? Kok ndoke metu langsung separo-separo. Bangan disuarani ngono, tak wutuhke ndok. Iya. Kadang malah loro tak dekke siji. Oh iya. Lah niku padha sing ngendang mau lho, Pak. Ngapa? Juga ndok loro. Ayo ben apa-apa. Lah kok juga loro. Wong kowe biasane entek loro to? Mboten ya. Ayo wae. Aku ra doyan ndok. Doyan wae. Tanpa digoreng. Maksudnya? Lho nek ndok Jawa kan ra dipangan dienggo jamu to. Ya ora no amis no. Lah yo nek ndok mentah amis to? Ayo nek di anu kae. Nek sing apik ki nek nggo jamu ki ndok Jawa, kuningane tok loro, glegeg-glegeg ku suaramu iso landung. Iya. Aja kaya bolot, nek bolot ndok bebek. Iya.
sing dipangan kulite ayo wis. Pak Gatot nih nyobain lho Mak nih. Dek doyane ndok gatel sih. Heh, diam. Pak Gatot ki nyobain yo. Gatot ki sapa to? Niki. Hah? Jenengan mboten kenal to? Ora kenal ora masuk streaming kok. Aja ngelokke wong Jawa sing ora terkenal. Lah, dia terkenal loh. Di streaming Pak. Oh iya. Dolop Pak, dolop tinggal lho. Oh dolop ya. Iya, ya wis ora apa-apa. Meneh sing sawer saka Mas Dwi Anggara Cirebon. Oh iya. Nyuwun lagu Kembang Rawe. Ya, turuti ya, Mas. Turuti ora santai wae. Pokoke kok sadurunge subuh bubar. Ya. Wah, jan mempeng lehmu mayang. Aku selak kepengin mayang eno. Iya. Lah wis mayang jlimen ming 2 jam. Ming 2 jam iku ora tutuk. Ben arep tak tutuk-tutuke. Ya. Subuh leren madang jam 7 esuk wiwit meneh. Dongkulmu melocot. Mana ada urus wong. Lah niki sing benjang celimene nggih ngenten iki mle. Ya ora, iki kan ming menyambut hari 1 Muharram. Oh. Terus ya nyuguhi karo tangga teparo kuwi sing wis bantu wayang Slimen lho. Ya, men dolek-lekan. Do ndonga kabeh supaya corona iki ndang irang. Corona ilang, Corolla teko. Iya. Mobil kuwi. Men do ilang. Sesuk ya tetep kaya adat sabene. Oh nggih. Wonten mriki napa mrika? Kene wae wis iki rasa dibubrah ngene iki. Ya. Nggih. Yo anggemu pendopone kon bubrah napa ya? Lah sinten lho sing mengajenengan? Maksude iki wayange men tememplek ngene iki, klire ya meneng kene, terus gamelane ya wis men ngene iki. Ya. Lah tangga teparo ora iso dolan. Aku emoh Mas, mergo sampean elek. Lah yo ngono lho. Langsung to the point ae. Gak usah alasan, aku sik trauma Mas. Aku gung pengen mengenal cowok lain Mas. Kok dadak mbok gawe ngono ki nyapo? Ndang langsung omong to the point ae. Karwane wong lanang ki lek mbok omongi langsung kuwi kena digawe motivasi ben ampre supaya wong lanang ki iso introspeksi, iso merawat diri supaya lebih bagus. Nek wong lanang kuwi terima mbok kei harapan, lek sampai kelaran kuwi kok akeh sing pomo nyemplung jembatan. Kowe iki paham ora ta, Truk? Oh, Truk. Makane ora usah kakean alasan. Kok iso Wis ngerti ora iso dimiliki. Panggah hae mbok Uber. Aku kan tulus. Emang wong tulus sih rata-rata pekok. Kaya awakmu kuwi. Darane pekok kok yo ben. Berarti bojone wong juga malah Uber ae. Aku lho ngenteni waktu sing pas. Pas bojone ra nang omah. Anjay. Jadi bojoku sampean ya Mas rek turu tak guak sampean. Mbok kira wedi nek mbok gua. Paling kowe sing getun. Esuk ki meramban yang alas kono sing wedok budal kerja aja turu. Mbok kon golek apa nang alas? Ora ngerti awak lempoh ngene lho. Dek bengi mbok cilik ping 16,5. Timbang tak go turut nang alas ya tak go mancing. Ditenono kowe ngelaku mulai sik turu moncang mancing ae ya. Lah nyapa ngancam? Bengi tangi CV sampean. Rambut wae yo nempel nang tanggane sebelah iki mosok ora oleh. Anjay.